Nggih sagung para rawuh kagem semua putri ingkang winantos agung ing panghormatan. Awit ningali wekdal sampun ndengkap dalu ingkang menika daya-daya kapurwakan lampahing adicara kang sepisan. Monggo kandhiraken ayah-ayah. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbis li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan miwah kabagas warasat mugi tansah kajiwa lan kasalira dumating sikadika samitrasan kula waratin sagung dumati ingkang wenang nampi wahyu ning pakurmatan nenggih sagunging para pepunden sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sadewe sampun kepak ing kawruh tuwin pono ing pituduh datan mingguh sarining kewuh ingkang pantes pinuti saha kinabekten sagunging para pepunden alim ulama ustad-ustadzah guru saha kiai ingkang siang bandaraning radri tansah ngeguangan kitab suci yuning ilahi rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi para baraya agung para wira wiyata wiratamtama ingkang marsudi ingreh kridaning budaya menyang karya purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma mliginipun katur Bapak Kades, Bapak Kasud, Bapak RT, Bapak RW miwah sedaya parangkatipun ingkang mongko dados songsong agung minangka dados pantam-pantuming para kalodaksa ingkang sinumpa sagunging pakurmatan. Mliginipun katur Puspika Kecamatan samangke dalam Dinas Pariwisata. Boten kata lumpet ingkang hamengku gati ingkang kagungan kersa sarimbit garwa nggih keluarga ingkang panjenenganipun Bapa Sukadi sekan Ibu Sumiati Gotra Kalawangsa ingkang satu bagya mulya. Para kadang sutresna mudha werda tumaruna ingkang pantes sinudarsana sumrambah sagung para tamu kakung Sumawana Putri saha para pamirsa ingkang satuhu jumbuh kalian arum goncaraning bangsana sawantara ingkang linambaran sarta agunging Pancasila lan inggih Bapak Ibu kula dherekaken manungku puja astama miwah ngaturaken puji astuti wonten ngarsane Gusti Kang Maha Widhi nggih Allah Subhanahu wa taala kanthi hanglarikan kaliwat syukur sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Salatullah wa salamullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Agenging pangajap mugi kuyuta sampi kadagu umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang pinaringan payung syafaat ing donya mriki langkung wonten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Amit pasang aliman tabik mugi tinebihna ing ila duni menyang tolak sarik dumawa ing tawang tuwa. Undene kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa jengan dika sami munggel. Jengan dika sami ingkang saweg eca wawan sabda kelan mitra pitepangan awit saking keparingipun Bapa Sukadi sekalian Ibu Sumati Gotra Kalawangsa. Kula ingkang kepareng hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha nenggih hanjejeri minangka pranata hadicara. Suka parisuka wonten ing ngri kalenggan dalu punika. Saderepun adicara kawiwitan langkung rumiyin kula minangka sulih sarira saking keluarga ingkang Bapa Sukadi sekan Ibu Sumiati Gotra Kalawangsa tansah nyadong duka dhumateng panjenengan sedaya awit anggennya paring papan palenggahan ingkang kirang trep kirang meranani penggalih panjenengan hamba bilih mangke anggenipun caos pasugata dedaran unjukan ingkang kirang mirasa atur pangandikan ingkang kirang ngresepaken penggalih panjenengan estu kanthi mandhaping wardaya keluarga ingkang Bapa Sukadi sekan Ibu Sumiati tansah ngangklung jangga nyumadong lumuturing sih samudra pangaksama ingkang tansah kasuwun. Wonten dalu punika Bapa Sukadi keluarga ngaturaken gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan wondene Bapak Ibu tamu dereke sampun kepareng rawuh paring jurung donga pangestu dumateng kajatipun Bapa Sukadi sekan Ibu Sumiati mugi
kanthi juru ndonga pangestu Bapak Ibu ingkang sami rawuh kajatipun Bopo Sukadi sekeluarga tansah manggih kawilujengan karaharjan kalis ing rubedane ing sambikala manggih kawilujengan ngantos dumugi ing delahan picak amin ya rabbal alamin. Wonten ing dalu punika panjenenganipun Bopo Sukadi lan Ibu Sumiati netepi darmaning werda netepi darmaning sepuh maharga kang putra kang kinasih netakaken ingkang putra ingkang peparap nak Mas Bagus Teguh Kuncara Wijaya. Mugi putra ingkang dipun tetakaken saged dados putra ingkang soleh tansah ngabekti tumanduk dumateng tiyang sepuh kekalih saged ura kapitumrapi manungsa bangsa dalah agama saha negara amin ya rabbal alamin. Lampahing adicara wonten ing dalu punika kadherekaken kadang-kadang seni karawitan tresna laras ingkang miji saking Kecamatan Tambarjo Kabupaten Bojonegoro ingkang dipun pangarsani Bapak Muhadi Regeng Yusasana Sinenggung Surya Audio Sound bijil saking Sumber Arum Ngrau Bojonegoro lampahing adicara kadherekaken AJM Video Shooting AJM Multimedia ugi live streaming ingkang miji saking Tawaran Napis Tambarjo Bojonegoro wentene pranata adicara anggih kadherekaken panjenenganipun Bopo Garwan minangka senior kula ingkang mijil saking Kitha Ngawi Jawa Timur. Wontene kula ndherekaken kewala mboten sabke mboten kula sebatas maripun. Wontene lampahing adicara kadherekaken Suwarwati utawi Ibu Waranggono ingkang mijil saking Leladan Ngasem Bojonegoro ingkang binera lenggah saking sisih tengen utawi sisih lur sisih lor ingkang mijil saking Leladan Ngasem nggih Kusumaning Ayu Nyi Ariyati. Ugi angka kalih ugi mijil saking Ngasem Bojonegoro nggih Kusumaning Ayu Narti Ning Tias. Sagung para rawuh kagum putri ingkang winantos sagung ing panghormatan kasuwun pinarangga kanthi Martika ndherekaken lampahing adicara wonten ing rikala mriku mangke setunggal pokok setunggal dipun aturi sampur keparang derek ngibing sesarengan kadang-kadang seni karawitan tresna laras pungkasing atur kanthi sesandi Jaya Wijayanti mugi seni karawitan tresna laras tansah hanjayeng pawana ing sak lambi-lambi nuwun matur nuwun.
yang nyawiji esemu jimat karya sing samamulat satemah nandang uyo bareng marasuti mekaring budaya kang ngati luhur aku paten lono wae timbang aku pisah karo kowe tangismu ana pangkonku monggo kuno tupi atimu tatune atiku iki mung siramu kang bisa nambani balung klopo paribasan terus namu jebul etok-etokan tulung ana aku iki aja nganti aku jati welasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis tenan atimu tanpa dosa tega ninggal aku balikno taline tresno aja nganti budal ilang musmana yen sliramu padha gelem rasa urip iku kaya lakune roda ngisor dhuwur iku wis cinangka ora perlu padha kakersula yen ing dhuwur aja lali sepadha yen ing ngisor aja banget nelongso ngelingono urip mung sademo suprahme Gusti kang kuwasa wis pisan gedene sangsara yen tinampa kanthi lega lila kinantenan tak jroning rasa wekasamung mandheg dadi coba triprakara judul rezeki lan pati para manungsa tan bisa angawruhi luwih becik ayo do memuji kula warga manggih basuki wong manis aja tuplawung ati bingung tansah anggerup pepuntane datane tung yen tak fokus terus kadlarung dalung sarung jagung saumpama wae ngaren mangklung pinggir maraga
ojo lali janjimu wingi terus tak anti siang pantoro ratri wangi sepi dadi saksi lo tumetes kaya banyu marang Gusti muga dika manggih tresna suci lara kilir kilar pombal lara kilir kilar pombal gotong royong sakancane golani lopes seiris sandang pangan segar pewarasan belani wong sing pinter lami kepiye jur kepiye kepiye lah kepiye tansah liwong atiku kayung-yung seragamu saya nambahi bingung lancar kuning ora moga hatiku
ku rina wengi tansah wong-wong sing ora bisa lali. Ayo kanca sing sayang saeka praya budidaya mrih luhuring budaya langan beksa mula joget tetembangan not wirama aja leno nindakno kanthi prasaja. Ada nggih mekaten kala wau ada nggih tari Gambyong Parianom ingkang kalajengan serampat sampun kalampahan. Awit punika badhe wonten adicara wilujengan utawi slametan ingkang punika suku parisuku adicara kasigek sawetawis kalajengan adicara wilujengan sawetawis katur para-para kula sumanggaken semoga